Le. Le. Eh? Yo wes. Le ditino ra ngono. Katane saiki rene bos, kuwi loro. Lah wong kene oke anu lho, tempat sampah wong kene nyaper kok kuat kono. Ora sah yele-yelan wong wis kadung lho, guys. Sing penting kan ora ro. Tong-tong kene. Lah mbok ae niki arep nang endi kuwi? Lek titinnya paling lucu. Omae kono arepe rono melu rene. Rene patre arep. Suwon ya, Lek. Kok sih, sok sih tangga mau lu? Eh, kini gue ngendi, guys? Lami ke abrakane kena. Leheni lu wembean kangkung deh nih. Aku nak kos WP gini aja. Ini lapangan guys, Victory. Guru koyong ini ke. Ingo karepnya apa? Turu. Kayak ingo balik kok ini jam berapa? Gue jam itu ke apa tuh re? Teo. Artinya apa gue guys? Hah?